Mantep pokoknya ini. Jan, iki kelakuane sapa kaya ngene iki? Sapa sing buat ini iki? Iki kelakuan yang menungso ra diakhlak deh. Pak RT jane ning ndi to? Dintene ora bali-bali. Loh. Bu Siti. Pak RT wonten, Bu? Lah wong aku yo ngenteni kok, Is. Oh, ajeng enten perlu to? Iya. Pak RT enten? Kene iki yo lagi ngenteni kok, Mas. Lho, lah sampean yo golek Pak RT to, Mas? Nggih. Jenengan? Nggih, wong ajeng enten perlu kok. Oh, berarti sami no. Lah kowe Is, ring kene meh enak perlu karo Pak RT. Nggih to, Mas. Lah aku arep nek perlu apa to Is karo Pak RT? Ajeng laporan kok, Bu. Laporan apa? Lapor masalah lingkungan, Bu. Lingkungan apa to, Is? Lingkungan hidup. Sambel jengkol ku aja mbok gua lho, Ndra. Wah, telat, Pi. Telat piye? Bacot tak gua iki. Piye ta kowe iki? Wong kelawu favoritku lho. Kok mbok guange piye? Alah, mbok masak meneh. Wong iki akeh lho. Mas, kowe iki marai ribet tok. Engko nek masak meneh aku dadan ning pasar. Blonjo klopo, blonjo jengkol, lombok. Mas, kowe wis ramu tublas. Alah, panganan marai polusi senenge jaman. Omong pisan, Gas. Polusi piye maksudmu? Marai pesing. Lah, masalah iki lho sing arep tak laporke Pak RT. Padha Is, aku yo masalah iki sing tak laporke Pak RT. Nah, padha kula nggih. Jan kurang ajar tenan kok. Jane sapa sing gawe nguyuh ning gang kono kuwi? Nek sesuai kalih aromane nggih. Ketoke sing nguyuh teng gang niku wau iki barang jengkol. Tapi nek menurutku ora jengkol, Mas, tapi pete. Jengkol iki. Wong pesingnya iki menyengat banget ya wis. Wong pesinge ora pesing jengkol lho, Mas, tapi pesing pete lho. Apa ora padha wae to Is pete karo jengkol iki? Ah nggih beda, Bu. Nek pesingnya pesing jengkol niku ambune niku menyengat, Bu. Tapi nek pesinge pete kuwi menusuk, Bu. Rumah aku padha wae iki. Intine ambune iki jan pesing banget. Tapi menurut jenengan kayak mau lah aromanya menyengat toh, Bu. Kok ngono menyengat to, Mas? Niko wae lah ambune menusuk nggih, Bu. Ora mudeng aku Is, pokoke pesing banget. Orang mangan jengkol, orang mangan pete, nek sing jenenge uyuh niku ya ambune pesing. Tapi kan awake dhewe kudu ngerti spesifikasinya, Bu. Pesing niku mergo mangan jengkol, apa mangan pete. Dadi ini awake dhewe mengke laporan kalih Pak RT niku jelas ngoten. Nek menurut sampean sing nguyuh ning nggon kono mau kuwi wong bar mangan pete apa bar mangan jengkol kuwi? Ya ora mudeng no. Lah wong semakane dudu aku kok takon aku Is. Nganu, menurut feelingnya jenengan mawon, pete napa jengkol? Pokoke pesing. Pesinge lak menusuk nggih, Bu. Ora iso, menyengat yo Is. Menusuki sing kepiye, menyengati sing kaya ngopo. Loh, Bu. Mangmat ke aromane niki. Pesing. Nah, nek saking aromane niku pun jelas positif. Iki pesing jengkol. Niki pesinge menusuk, boten menyengat. Dadi kenyah pesing pete. Nggih to? Wis aku ora mudeng Is. Menyengati piye, menusuki piye ra mudeng. Ngoten lho. Nek aromane menusuk, itu aromane yang begitu ning irung. Wah, rasane irungnya kok ditusuk-tusuk, Bu.
Wah, iya Is. Apa iki sing dimaksud aroma menusuk ya? Kira rasane kaya ditusuk-tusuk Is. Wah, ora iso. Sing jenengan rasane niku aroma menyengat, Bu. Iis niku kleru sing istilah niku. Lah nek aroma menyengat kuwi definisine apa, Mas? Ngeten, Bu. Nek aroma menyengat, ketika aroma itu masuk ke dalam rongga-rongga hidung, matus ngonten niku. Rasane niku koyok tersengat, Bu. Jadi koyok ditup tawon ngonten. Wah, iya Mas. Menyengat. Menyengat napa tertusuk, Bu? Mas aku padha wae kok. Pesike jengkol karo pesike pete jare bedane apa to? Nggih beda lho, Bu. Niki dengan laporan Pak RT niku ben jelas, ben ora tepat sasaran. Salah pasaran? Salah sasaran. Oh, Nggih, Bu. Dadi ben detail. bergetar. Ben detail. Oh, Dadi to, Bu, nek ning mriki niku enten wong pipis sembarangan. Dadi menimbulkan bau yang menusuk. Menyengat, Menyengat to, Mas? Menusuk. menyengat yo, Is. menendang. Huh. Wah, karyawanku job iki. Nggih genah, Gut. Wong THR bedang cair kok. Lah kuwi petene sapa, Dik? Nggih kula, Bu. Saking warna gokil niki, Bu. Wah, niki to, Bu. Menggih mang swambel. Genah pete niki enak tenan. Aku lho ndek bengi we bar maem lawuh sambel terus lalap pete. Wah, rasane jan kranjingan enake, Bu. Oh, berarti sampe ndek bengi bar mangan pete. Nggih, Bu. Enak tenan, Bu. Wis iki genah tersangkane iki. Ayo melu aku nang kantor sik. Kenapa to, Bu? Wis ora usah kakek pertanyaan, ayo. Wah, nek iki pesing tenan iki. Kurang ajar iki. Kurang ajar tenan, Pak. Ayo koyo udah betah pun iki apa to? Ya jare mboten betah, Pak. Wah, niki pelakune kudu nang ditemukan niki, Pak. Lah, carane piye? Hah? Napa, Pak? Carane piye? Pasang CCTV wae, Pak. Aja bahasa Inggris to, Bu. Pasang CCTV. Mboten sah CCTV kan, Pak. Jane gampang golekine kuwi ku. Piye? Nggih, jenengan goleki warga sing bar mangan pete, Pak. Sanes pete, Pak. Ceko, Hah? ceko. Pete, Pak. Niki lho tersangkane pun kecekel. Wong aku wae to, Lek. Gendang padang urusane. Iki apa to, Is? Ngaku wae lho, Lek. Sampean to sing pipis ning kene iki. Ah, Jawe. ada padahal masalahnya becek to kok. Kenapa aku wae ora nglakoni kok kon aku lho. Lho ndek bengi sampean bar-bar pete lho. Nggih, nek kula mboten pipis teng mriki, sumpah. Omonganmu ora jelas. Kula mboten pipis teng mriki, Bu. Sumpah. Sapa sing barani sampah? Sumpah mboten sampah, Bu. Iki tenan, Mas. Sampeyan kok yo nek kene tenan. Loh, lah napa aku nih wis dan Mas. Kamar mandi duwe kok ngunyah ning dalan. Kayak ngene we. Mulai mengko bengi. Ya, mengko bengi. Dianake rondo. Anake rondo. Lah anake rondo mriki akeh lho, Pak. Dianake rondo. Oke, no. Susah. Ampun. Foto, Mbak. Ambune. Londra, hanya sing bareng gue ning kene kok. Ki ambune puas sing pol. Sing nguyuh ning kene iki mau iki bar mangan jengkol, Ndra.
jengkol. Ngaku apa? Jenengan dek bengi lak nguyuh ten gang mriku to. Ora i. Lah ngomahe kamar mandi ngoplah-oplah. Kuyuh turun dalan malah dikira pitik malah. Ana apa pitik iso nguyuh? Loh. Engko yen aku ngomong asu dikira miso. Iki serius pi. Ten gang mriku ambune pesing kok, pesing jengkol. Oh, dadi kowe curiga. Pe aku wingi mangan jengkol, terus kuyuhe mambu jengkol ngono. Nggih no. Iki poso-poso. Nggak baik, menyebar fitnah itu nggak baik. Kamu itu puasa nggak? Masa Samsaya kowe poso. Ora kena. Dosa. Sumpah aku ki ora nglakoni blas kuwi. Demi Allah. Sorry lho, Kang. Kowe tak dadeki tersangka. Sebagai permohonan maafku, kowe mengko tak sambelke peti. Kula mak dadekke tersangka pendak dina ya ora apa-apa, Bu. Lah ngopo? Lah bar dadi tersangka terus diapiki kok. Ngono ya oleh. THR ya ndang cairke no. 3 dina kas. Lah,